Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awake dhewe saka kelompok 4 akhir-akhir drama sandiwara judule Ati Dira. Kula Radit dadi peran utama protagonis. Kula Itis judule Radit dadi peran utama protagonis. Kula Ulul anak Ibu Anum para bantu anak polis. Karena menjadi Ulul jadi para pembantu anak. Kula Adoma atau Budia guru BK para pembantu tritagonis. Kula Hanum guru sejarah dadi Ibu Ulul para pembantu tritagonis. Bapak Kapisan Sekolah. Ing sekolah SMA Wakid Hasim kelas 12 IPA kali ana siswa-siswi kang macem-macem. Ana sekawan bocah kang siji saka kelas kasebut. Ulul, Ratna, Radit, lan Iis. Dheweke kabeh nduweni sifat kang siji-siji. Ulul si antagonis kang angkuh, Ratna tegas lan satitik api-ati. Radit lan Iis sedulur kandung sregep lan pekerja keras. Adegan setunggal sanjroning kelas. Ing siji dina ing kelas 12 IPA kali jam kapisan ing wiwit karo wulangan bimbingan konseling. Sajroning kelas siswa lagi ngrungokake andaran saka guru. Lul, tangi Lul. Sama iki. Mangi, Nggih Bu, kenapa Bu? maju kene. Telu Radit. Sama pisang. Mbak, Aku udah maju biar gak tambah sekarang. sama ini niku rame wae. Berarti akeh penjelasanku ya. Sampe ngerti apa sing tak jelasake mau. Pun saking ngene wae. Njopo ora usah melok pelajaranku, lan nggawa buku catatan pelajaran iki mau. Nah itu ora usah nanya gitu. Nggih Bu. Pelajaran jam ketiga sejarah. Lah, sampai ketelu ngapa ning Jawa? Boleh pelajaran ya? Nganter buku akhir buku. Sampai sing pacar rame pada aku salah. Radit ki jenengan ora ditarik, aku ora kepen. Lah, kok kula Saiki sampai kabeh mlebu pelajaranku. Bakal isine iki. Sampai berapa Ora apa-apa, njono wae lan nulis materi iki. Ora apa-apa, menawi aku ora paham, silakan kamu langsung utawa iya. sesuk yen arep buka kok rame-rame dadi kena hukum. Kok dadi kowe nyalahke aku, wis sampe aku nangino kowe malah kowe nyalahke aku. Misalnya kakek saiki kok aku arep ningali wong silang sejarah. Waduh, dorong aku coba takon Radit, iki pasti kowe. Kuwi kampus gak sejarah, ningali sing Lala apa-apa, jalan wae noyo sih. Kowe kabeh iki rame ae. Saiki maju, kumpulaken tugase. awon mung guru ngono. Jika iklan jarang sih arek koyo ngono. Saatnya istirahat pertama. Ada sama nunggu betul juga. Oh, mboten. Iki pengeluaran paling anyar lho. Enggak mboten nggih. Kok wani iki? Suruh nak jero kelas. Kelas iki guys sinau, kudu kita dolan. Kita dodolan bae nambah.
Bantu orang tua. Ini kebetulan orang baik kuwi kabeh. Wis tak gresiki. Enak dodolan iku ning jaba kelas. Iki ning jero kelas, isi kelas wae. Nah iya, waya istirahat mesti dodolan terus. Kenapa sih kebetulan mesti sering kok ganggu? Besar nanti. Ibu kakek kangen sama kelas kula ing area sekolah tinggi wonten larangan kesadaran nggih. S2 wonten nomor Ratna. Wonten Bu lahir iki kagem masa wonten dapur kesadaran. Seleresipun mesakno karo loro iku. Ulun boten ngasal kados punika. Sampun kita lajengaken materi kita tentang lajengaken kalih misaken halaman 9. Saatnya istirahat kedua. Iya, PR kita tenan di kelas maneh. Coba ape? Kakangane. Ajar wae iki. Sampai ini napa sih ganggu ceceran dhewe? Aku rusak kan kadang-kadang aku ini. Kuwi kabeh iki sekolah malah dodolan. Aku yo posisi. Awak dhewe bisa rapi tapi sampai napa ngene. Coba omongan sampean yo. Sampeyan iki lapo tukang ning jero kelas iku? Iki guru nambah rata ganggu ceceran dhewe. Wis saiki malah ibu nambah Kak. Ing ruang BK. Pun saiki jelasaken apa kronologine. Iki bu, nambah rata kok ganggu kita sampai kita jalan di kelas selalu diganggu. Apa bener? Ulul, Ratna? Wes, saiki ngene ae. Nek ana masalah apa-apa, diselesaikan mbek omong-omongan, ora usah tukaran. Ngerti? Pun saiki balik ing kelas. Sing kenapa? Sampai yang dibalik. Sampean iki punapa kados punika kali istirahat. Sampean mboten masalah kali piyambak. Kiri mawon, kali ya mati sedaya lan kabeh kula mboten. Kali ya mati sedaya lan boten terus nopo. Kula ujian iso nganggo ya mati sedaya. Menawi sampean mau sampean lepas. Enggal dok, komputer kelas kali piyambak iku sedaya. Ah, boten kurang kula Bu. Kula mboten kemen kali ya mati sedaya. Adegan 6. Ing halaman sekolah. 3 tahun liwat dheweke kabeh lulus karo kepribadian piyambak-piyambak, karo biji dheweke kabeh dhewe-dhewe. Ing siji dina, wektu dheweke kabeh tilik menyang alumni sekolah dheweke kabeh. Wektu iku ana Iis berbincang karo Budia. Waalaikumsalam Bu Is, sae. Sakniki sampeyan kuliah apa kerja? Alhamdulillah kuliah temu kuliah Bu. Alhamdulillah semoga iki sampeyan dene bisa dadi wong sukses, bisa bantu wong tuwa nggih. Ya amin. Amin. Kula adeng apa lanjutnya guru-guru Nggih. Sampean tahu Radit Iis. ngomong-ngomong kula lagi njaluk sampeyan. Takut. Kita
Sampai lan ulun gede. Sampai saat ini kerja nopo nyambut damel. Kulo kuliah rajin-rajin nyambut dari biaya kulo. Kok sampai saat ini sudah sukses. Pak Dewi jalur sepuro, kayak ketagihan, kelas resiko. Wes sampai nyambut tampilan kita nyambut tampilan sampai. Orang apa-apa terus ada kenangan lain. Saya sampai kuliah lagi. Ini kuliah Indonesia lan saiki ajenge oleh pandulan orang tempat. Sing sabar ya ora tak ulur, pasti sampean bakal ikut kerja sing lapan. Sing penting awak dhewe iso omongan enak karo dhewe. Lho, dheweke kabeh guyu nguculake amarah, mangkel lan raos lara atine karo mengikhlaskan kabeh lan ngapura.